Jadi ngeten. Nah, setruk setengah tahun ini wis lumayan suwi. Nggih. Telat. Ini setengah tahun ini wis lumayan toh. Ya poro kok. Ya pro mriki rong jam ya termasuk wis tenanan lho lampahe terapit monten-monten. Poro Sri Bang Sri Marto Yudian tapi nggak kembali mencegi mboten cang anu lah ngoten tek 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 Poro nggih men ngene ha mengisi pun mboten lemes to Nggih. kita rasane